Warga mayang poro original aus lu lo mapa si guru kang para tau hayu lape para putra putra kang sami mangarti sayu saeko royu dae iu os Alu, alu. Mayang poro original. Sinare rembulan nam
janji tresno marang aku nek nyatane nyusake atiku. Orang kira yang ini.
Kasusul saking prajalu daya lampahe Prabu sing barok pangaraya. Lampahe Prabu celeng sregi. Tunggal satriya kali jan para bus. Apuk-apuk sorak parata jaya parata Kucleng iblis kumalane arat pindu jalan tak Apuk-apuk sorak parata jaya parata Paraan poro bergasaan wujud teyak sogerupo Eka ngamai bosa togrolo kekedini cakuno anakan Eka gero-gero meminto Palawangi wono kasebat wono patang dedet laliwakan Kasaro kikirin jahilu daya kandipun panegani lamai perabu Siko haro Aus Kosong dewi polo polo sang dari turbo arat puning arat jauh toy kang arat toni jaga triloko Yeah.
Aus. Kok corak moroko jaya promo ayo leno pangeda moga gelap lo pangerampe para pusing obaro abimu awe soyo manakah yang sudah gabung di acara Gebiar Kader Kelurahan Siaga. Dan saya kita juga pamit undur diri, saya Rama Kejreng. Dan saya Beni Junior. Wabillahi taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gono kang nesu miwi warot waroto tanpa selok. Yuk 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 ayak goro original. Yo gocrek gocrek iblis kemalane ngarep tidur jalan anu patake bumi halu halu jakati lopor sewu siji kreasi ayak koro original. Thank you.
Aus yuk. Isun welas nyang riko. Thank you.
Sampai jumpa.